Bagus. Gelo iwak gede, Gus. Lah, wis. Wah, sakmene sing kena sakmene, Gus. Lah, wis. Gelo sakmene sing ucul mau sakmene. Sing ucul sakmene, Mas. Sing kecekel sakmene. Ben diguyu Pak Nuk iki. Wah. Hilang keringet. Hilang keringet. Wader-wader ya, Pak. Ngentengke. Tamatke kayak amblese kayak, Pak. Lep gelo Pak gede gitu, Pak. Iya. Engko kena gelem, nggonku iki gelem. Oh. Kena jebule. Gus iwaknya. Wah, iwake jos pol-polan. Tak kira deleke jebule malah jair sakmene. Wah, sulaya. Ra apa wis. Glogos, walah, berat ya Mas. Nut langsung seblak berat sakmene. Wah, jan gala-gala iwake dungdeng kok, Gus. Sakmene. Wah, wis. Kena meneh sakmene kok brote ngonoan. Glugos brote tenanan. Iwak meneh Mas iki. Iwak nila lagi. Nila apa jair, Gus? Lho, itu Mas sakmene lho. Saumbrek iwake. Kena meneh. Lah. Wah, gentas nyemplungke wis kena meneh to, Gus. Wah, iwake sakmene-mene harus pakai kaos tangan rada repot, Mas. Waduh. Kaos tangane apik iki, Mas lho. Wantek wernane, wantek kualitase. Wawet, Mas. Jos. Adan luhur kok malah anteng-anteng wae wae. Kayak diomong anteng-anteng wae polah iwake Lek. Kene Lek dodo. Ngono yo kambangan macet kok omahe bebek. Lho aku gentes wis mbahke. Gelo iwake meneh berote woi oh my god iwake god wah jan dungdeng Mas.
Glu iwake to Gus, berote iki to Gus. Lah. Tak ajar sik. Oh, ekor merah Gus. Ekor merah rene yo. Deloken. Lanjut Mas, dungdeng hari ini Mas. Lah. Gelo. Kita ajar sik Gus, tamatno nak ngajari wak iki kalem ngene iki Gus. Oh, ora apa-apa Gus. Lho ya toh. Wah, ya toh. Diajar dulu. Iwak meneh glu iwake terbang Mas. Lo wih berote. Wah Jon berote jos. Oh lho. Berat lagi. Kayak ngono tok mung berat meneh to Gus. Lah, wah, emang keret kan iwake. Wah, ora apa-apa, dirilis nek iki Mas. Lho iki sakmene tak rilise Mas. 2 wulan meneh mangan nggonku meneh, benan. Luas ambles sing ngono anila. Wah, pol-polan waduh. Lanjut. Lho Mas, iwake Mas. Lho. Iwake semene-mene Mas. Lho. Dieng ya toh. Wah, lumayan 2 jarian hari ini Mas. Sip. Ini Mas, itu kawan-kawan kita itu ada 3 di bawah kita Mas. Terus ini Mas, ini juga ada 3. Ini dekat-dekat ini aja Mas. Tapi dari jembatan besar itu jalan besar juga lumayan 1/2 kilo Mas. Istirahat Pak Agus.